Wilujeng dalu, selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Da Akbar, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan. Kanggo mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ra ketemu. Nah, ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra leres kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing Laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuna sing dawuh asodaqatu daf'ulil balak. Artinya sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah akalis ing rubeda antu bagya mulya. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh, yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok, Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager, Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi, Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Nek bengi iki gak wate aku, Mas. Nek sing ndek wingi, Mas. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku ndek gawe. Pak Demu duwe gawe. Aku disambati le. Pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet, Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman rene ngopo-opo. Sik to piye to? Kon mageri ben ora ning ngopo-opo. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning ngopo-opo, Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning ngopo-opo. Ora ning ngopo-opo ya malah ora ditekani wong kuwi. Mesti pager-pager iki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Ngerti apa ora? Yo eneng dungane jane. Ana dungane ya. Nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Lho, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Iso apa ora? Dungane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Lha piye dungane? Yo nek wong Islam ya nganggo bismillah. Oh bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing alor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dungane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger kewarasan kali surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan anggere dibolak ngetan ngetan meneh. Nek kon dhuwur? Angel. Lho, selama iki udane kon dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel iki nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso wenang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Menungso mung bisa mbudidaya ning garising pesthi ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul luar. Sampeyan mlebu ana lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas
saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Lin Mas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senajan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir, sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Lin Mas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to Mas? Dereng. Lah kok iso Pak Lin Mas apal nek kowe iki gareng iki piye Mas? Tak doi fotoku. Wo. Kulo gareng Mas, mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk ngono. Wo ngono ya. Dadi urung macak. Urung maca, oh Mas Lin Mas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Lin Mas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah iki. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas piyai semene do nyawang aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku, piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapur duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh. Mula Dadi upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya, Lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji wae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Musik to ning sok mben. Iya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas wis. Ngene lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek wong wedok dipadane sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa keciliken ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kenek nggo omah-omah selawase. Nek oh karakter ngene iki oh ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Ndek, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Nilik wong loro. Mas aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih ngono. Mas aku di live streaming barang kok iso blawanan sampean iya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra Abdullah. Aku lan panjenengan uga warga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika mbeta berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin Allahumma. Amin. Ojo do seneng takabur. Wah, dongane kok ya apik men ya Mas. Aku kok. Iya. Sastrane kentel kok, Dik. Iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki, ya toh? Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-ndi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki mbiyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe biyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Lho, maksude biyen ki pondasine, S1-ne.
Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae Mas. Iya. Maksudnya ngene Mas, apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, "Wah, kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng." Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara Mas. Loro, atine wong masak gareng wis diniati tenan kok disepelekne kok. Disepeleki. Kadur ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entekane gur gareng kaya kena dipangan lara atiku Mas. Loro ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing kaya ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak buktekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok buktekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, fa insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas niki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar Mas. Nendi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. wis jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping.